Suryo. Apa mau? Daramu sebali nak ono yang negara ngamarta kok iku mau Bathara Guru nak gawe ontran-ontran nodi marang yaiku bendaramu Pandhawa dole lho mongko simo aku nyawang nang antaring saka ana cumloro iku wayune daramu manjing ana daramu jan apa nak daramu Janaka wis oleh wahyu nak wahyu purba sejati kong oh iya mong berarti mang wis cumloro iku mau wahyune Ndara Janaka iya nak manjing nyawiji ning ragane daramu Janaka tulilan daramu Kresna Beganjar iku Citaksara totale Barata Yudha kong oh ngono mong dadi lakone iki wis rampung nak lho wis rampung po wis rampung dole iki lakone Wahyu Purba sejati nak tak kira wis cukup dole wis paripurna lakone nak oh iya mo awak dhewe yaiku nyuwun pangapura tole marang panjenengane Bapak Sopiki lan Bu Windi uga Bapak Sotik nak anggone awake dhewe yaiku mayang pengiki akeh lupute tole lan uga dipujake marang Gusti Kang Akarya Jagat sabare Bapak Sopiki lan Ibu Windi yaiku ngadani adicara iki muga-muga cedheka kabejan kamulyan saha lan katentreman tole jaya-jaya wijayanti kalis ing sami kala sekali merdeka tetap merdeka merdeka selami laminya.